dewan hadza kitab Syekh Muhyiddin Abi Zakaria bin Syar An Nawawi wa Suri Al Furi an Nawawi rajan bin Ali nami barakati masyhur Al Fatih Allah billahi mana syaudan rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin fabi hasbunallahi wa ni'mal wakil. Istri jamaah pengawasan alat karena kami paringi istiqomah barokah manfaat impian diparingi seger kewarasan barokah keluarganipun muridipun rezekinipun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halal 296 ya. Al-Adkar 296 wa rawaina fi an-Nabi Hurairah qala Rasulullah. Wa rawaina riwayatake ingsun ing dalam kitab Tirmizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku waqahu ngreksa ing man sapa Allah taala syarroma ing olone barang baina lahyahi ing dalam antarane wang lorone man tegese lisane syarroma lan olone barang baina rijlahi ing dalam antarane sikil lorone man dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga kula ngendika sapa Tirmidzi hadisun hasan lisan paling apa terane jaga lisan enteng wong ngomong ya enteng. Warwaina ngriwayatake ing sun fi dalam kita Tirmidzi mana an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qol kultu matur ingsun ya Rasulullah ma iku apa najat utawi selamat sing diarani selamat iki pripun Kanjeng Nabi kula dawuh Kanjeng Nabi amsik ngekero sira alaika ing atase sira lisanaka ing lisan sira wal yasya kalan becik ngamoto ten jembarno ing sira apa baituka omah sira wabki lan nangiso sira ala khotiatika ing atase nangisi keluputan sira kula Tirmidzi hadisun hasan kula bali lisan bijing meloro ten selamat neh yo lapangkan rumahmu. Iki nak sing kuat nggih, nak sing duwe kesempatan iso nggih omah sing jembar ya jembarno. Dadi ruang tamu ki enak, ruang keluarga enak, ruang makan, ruang nggih. Kamar-kamar disediakan. Tenan sampean iku ben boten getun nak bangun omah nggih. Sing iso lho iki sing ana duwite lho. Sing terpresa ya aja mari. Iku sing anu tenan ae sa. Masalah omah niku digawe ibadah, ya to? Digawe ibadah, kese suci, digawe pokoke sembarang keluarga iki ben betah ning omah. Aja sampe anak iku kerasan ning tanggane timbang ning omahe. Dileng-eling pat ya. Ya piye carane? Mulane sementen dhewe angen-angen aku sok ndhe omah dhewe tak jembari tenan. Wong kula mbiyen jane ya kuat ya ora tak tingkat tak. Cara saiki getun-getun ngerti tak dak kabeh sing dhuwur ge apa mainan anak-anak sing ben perasaan ning omah. Sebab keluarga bojo anak ku sampai gak kerasan ning omah berarti ana sing gak beres.
iku nak kuat, tapi andaikan memang dimaklumi ekonomi ra enak ini iki ya insya Allah ya memang memaklumi bojo barang ya itu pun pasti ada kesalahan hasilnya kesalahan bu HWD memang bu Pien pegawai ini dalam arti kesalahan itu ada berbagai macam faktor ya. Tirose nyuwun sewu, tirose ning Quran iku paduane lanang wedok ki komplit. Enek lanang, enek wedok, enek langit, enek bumi, enek nahar, awan, enek beng. Komplit nyawan. Tapi jarene ning Quran tuh gak enek. Paduane kaya iku mesti kan miskin. Ora ning Quran iki. Iya Fadil, ya. Paduannya kaya gak miskin, tapi cukup kona'ah. Ini maksudnya miskin itu berarti kesalahan AED. Kudu diakalnya loh, jadi terus nyalahnya pangeran. Pangerannya gagal, pangeran gak yang uang itu cukup. Jadi orang miskin melarat itu mesti enak kesalahan ke AED. Ini bahwa ya megawai gak megawai, bahwa ya golek ngelmu, ngelmu ini megawai gak digolei gitu. Sepok kok megawai, mesti ada kesalahan itu loh. Sebenarnya sopo yang sing pengen dunia jadi aku tunggu oleh ilmu itu dunia. Ini minimal apa es koyo aku saya garap sawah pada bahasannya deh. Obat-obat gak patok gak patok ngerti. Yo elek tandur aku. Dulu itu ya elek. Sak syukur-syukur. Minimal kita tahu carane api piye. Wis bukan karo kanca. Umpama gak disemprot iki ada jalan lain iki roh kabeh iki minat ilmu nih. Itu ilmu sawah. Ilmu dagang kudu roh ngono ba, ilmu online, cara saiki dunia internet itu lho. Ya mesti ini awake dhewe ku pembolane awake dhewe diweki akal. Artinya megawe kan ora syukur kotor tok ya. Ini berbarengan karo akal. Ya ana awake dhewe trimo otot tok ya Gusti Allah apa gunane wae akalan. Di antane ge mikir, kok mikir terus. Iku jarene ngono, tapi Allah. Sing bahasa ngono ya. Apa niku masalah jadi jatah wong sugih melarat kan. Lah iya, ndelalah nek iya bener. Wis diswasti nek jatah melarat ndelalah ya ora gelem gawe. Gandengane jatah sugih ndelalah ya ngepas karo sunah pengira. Tapi ya ora kena ke rumus ra nek iki. Ora kabeh wong sugih terus megahe pateng ya. Tapi tetap dihargai lah awake dhewe bicara secara apa nggih sapa musab dihargai kalau Allah punya sunnah iku kudu dihargai sunnah piye berarti ya awake dhewe kon megawe kudu megawe iku sunnah pengarep kudu dihargai kudu dilakoni ngeten to asline kan ngeten to asline wong krasa wong diarani cukup wong ngomong sugih. Lah aku ada ngomong aku udah tua akeh. Ora kudu ngomong duit akeh, ora kudu duit 100 juta. Aku ngomong duit tua akeh, duit 500.000 dia tak arane akeh. Masih apa? Masih kecukupanku sudah berlebih. Wong ngomong sugih kudu ngene duit 100 juta ora ya. Ngomong sugih duit 200.000 nek memang kebutuhane wis turah-turah kudu arane sugih kan. Awake dhewe rumoso melarat memang ya aturan awake dhewe gitu. Aturan dhewe iki nek ora duwe dhuwit karo kancane. Kae kancane duwe beda apa jenenge iku Supra apa saiki? Ya Vario. Vario sing terakhir iku koyo sugih ora ora sak dhuwur iku gak sugih ora. Kebutane awake dhewe. Lah nek wong kona'ah. Aku duwe mobil iki wis pas. Iku nak aku parkir yang genteng. Iku rumangsa ora sugih, paling elek dhewe. Iku ukurane menungso ngono. Tapi wong nyatane sak kampus sing duwe mobil paling ngutiro. Aku paling sugih, tapi nyatane nak tak parkir yang genteng. Wong ngembung sak embung-embung paling elek mung dhewe. Iku nak ukuran-ukurane ngono kuwi aku ora duwe nak. Nak ukuran sak kampung ku sugih dhewe. Diukurna jaman biyen paling sugih sak desa, nggih to nak jaman biyen. Dia nggak ukuran yo, ya, ukuran salah, ya, ukuran manusia. Nah, ukuran pangeran, ya itu sugih gitu. Untuk emangan turah,
duit-duit gimana sak ulam ora. Nggih anjen, sampean duwe-duwe saiki cara tukune beras gitu. Kan cukup sak ulam to. Iku lebih dari suki. Nah, kebutuhannya kebutuhan primer. Sekunder saiki bare, nah kebutuhan sing aksesoris lah saiki. Aksesoris. Mulane wong nyumbang masjid saiki masuk akeh iki durung mesti kebutuhan sing paling penting. Saiki apa? Hanya keinginan aksesoris saiki. Sampeyan nyumbang masjid 10 juta. Paling gak tuku apa wong? Gak tuku ge apa jenenge? Ge ngias, ge cat, ge tulis-tulisan sing anu mlaku kae, ge tuku apa? Sing ora patut penting gitu. Masalah sing penting wis ana kabeh ngoten lho masjid saiki wis ana. Tapi tetap api, biaya uang saya butuh ketok joyo, ketok kuat masjid api, tetap api. Tapi yang masjid yang paling penting, saya mesti bina, wes jadi kabin, jadi mesti melaku tempat itikaf, wes enak, gitu. Wes api, wes jadi. Umum orang di sumbang, oh yes mah. Jadi sumbangan wedi bukan sumbangan primer, nih loh. Roto-roto nonton ibu saya, tapi ya penting, tetap penting. Piye-piye masjid wong wong Islam suci-suci mau masjid rapi gitu. Amai wae masjid rapi. Bismillahirrahmanirrahim di dieling-eling terutama jeding Pak. Maksudnya jeding di api tenan. Masale wong sing saleh iku nak jedinge api iku seneng ibadah. Nggih nek jeding rumoso jembar banyune akeh nggih. Ora sampe kurang rong kulah. Iku seneng cara ngono iki segi semapa soal ibadah iku semua. Kek tiga wis selawase ya. Nah, nggih omah ditata tenan, sepi. Bukane kok terus jor-joran gak niate ge ngibadah nggih. Gawe nyenengne anak bojo ben kerasane omah iku apik. Timbang wong wedok anak ora kerasane omah, kerasane tangga ya wah payah. Bismillahirrahmanirrahim. Warawaina ngriwayat kengsun fin dalam kitab Tirmidzi mani an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza asbaha nalikane manjing isu sapa Ibnu Adam fa inal a'dha mongko sak temene pira-pira anggota badan kullais kabeh a'dha iku tukafiru padha ngandhap asor podong ngafirake bahasa ini ya mengecam ngufurake to ngandhap asor ya bahasa halus ya alisan ae lisan fatakulu monggo ngucap apa kabeh anggota badan ngin ben isu fatakulu ittaqi wa tiyasyir Allah ya Allah fina ing dalam kita fa inna manahnu mongko angin pesin utawi kita kabeh anggota badan iku mingko apa jare awakmu selamate aku atangan yo selamatnya aku apa yang anggota badan mulai rambut sampai ujung kaki itu tergantung nak lesannya elek melok elek ngono lho ya. Jadi isu-isu anggota badan wis mengecam wis ngelingne lesan hati-hati wedine Allah aku ki anggota badannya apa jare awakmu tergantung mbak apa pengaruhi mingkasane awakmu fa anistakum tamangka lamun jejeg sapa sira lesan istakim nama kok jejeg ikson wa in wajas talamun nyeleweng bengkong siro lesan yo i wajas ta yo bengkong gitu. Ya nak digawe ngono ya fat yo gawe apa ki yo digawe makna i wajas ti ngono lho i wajas nak fa istaqom ti istaqom gede kok anu ne pengaruh lesan. Bismillahirrahmanirrahim warwaina ngriwayatake ingsun fi kitab Tirmidzi wa Ibnu Majah an Ummi Habibah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu kalam Ibnu Adam utais kabene kalam Ibnu Adam alaihi alaihi ing atas Ibnu Adam ikula ora manfaat lahu kedimana lahu kedimana Adam ilam amron kejobo perkara atau perintah bima'rufin kelawan ma'ruf wanahyan lan nyegah an mungkarin sangka mungkar al zikron tawa zikir lillahi mani Allah ta'ala. Iku
kabeh omongan-omongan anak Adam iku gak manfaat. Kejaba omongan sing apik intine nggih. Omongan ngongkon apik, ayo padha ngibadah, ayo padha ngaji, ayo padha golek ilmu, ayo padha lakoni kaapian terus, nyegah kemungkaran, terus zikir marang Allah. Wa rawaina riwayatake ingsun fi kitab Tirmidzi an Mu'adz radhiyallahu anhu qalku tumatarin sun ya Rasulullah. Akhirin kula aturi to ngabari panjenengan kula bi amalin kelawan ngamal. Yudkhiluni kang bisa mlebuake apa amal ing kula mlebuake aljannah ing swarga wa yubaiduni lan bisa ngedhoake apa amal ing kula minan nari sangin neraka. Kula jawab panjenengan Nabi lakot saatal yekti teman-teman takon sira an adimin saking perkara kang agung. Wa innahu lan sak temene amal iku layasirun yektene iki enteng to gampang alaman ing atase wong yasaru kang gampangake ing manusa pola taala ali ing atase amal iku mau bismi ing man ali ing atase man tapi nak delalah wong iku nak ditulung Gusti Allah ngamal ya benak. Lanet la haula wala quwata illa billah. Dia jare bangsa saiki ngaji iso ngaji. Wah aku ora aku ngerti akune langsung ditilang. Kabeh Gusti Allah. Wala quwata. La haula haula iki ngedohi maksiat kuwata nglakoni ibadah. Ora ana kekuatan nglakoni ibadah kejaba Allah. Ta'budullah wala tusyriku bi syai'an. Yaiku carane iso ngamal sing iso mlebone swarga. Ya tak butuh nyembah sira Allah ya Allah latu sriku aja nyekutoni sira ora nyekutoni sira bibilan Allah syane suci jangan sekali-kali menyekutukan Allah waktu kemu jumenengi sira salat ing salat waktu zakat nekani zakat aweh zakat waktu sumur Ramadan waktu hujul bait haji baitullah semakola nuli ngendi kanjeng Nabi ala dulu ka ana ta durung nuduhake ingsun ing sira ala abwabil khair ing atase pira-pira lawang kebagusan yaiku as-saumu junnatun wa shadaqatu tudfi'ul khathiah poso iku junnatun dadi tameng tamenge neraka wa shadaqatu shadaqal kutut bisa nyipet bisa mateni al-khathiah ing keluputan bisa menghilangkan keluputan kamayut fi koy oleh nyipet apa al-ma'u geni banyu anoreng geni wa sholatu rajulan sholate wong lanang fi jawfil lain dalam tengah wong sumata lan uli maca kanjeng Nabi tatajafa junubuhum anil madaji tatajafa dadi penggang apa junub pira-pira lambunge alladzina wong akeh anil madu jenggo pira-pira turun miring saka nggon papan peturunan artine bengi ya tangi benggang berarti orang lungker ora turu. Hatta balago ya'malun asinggo tumeka barang ayat ya'malun sumakola nuli dawuh kanjeng Nabi ala ukhbiru ka apa ta durung ngabari ingsun ing sira birosil amri kelan pokoke perkara wa amudi lan sakane amr wa zirwati sanami lan luhure punuke amr luhur punuke maksud iki segala puncak segalanya perkara widirwati sanami apa urung tak dudoi puncak segalanya sesuatu kultu balang nggih kanjeng Nabi dereng ya Rasulullah kula sekolah kanjeng Nabi Rasul amri utawi pokoke perkara iku al islamu islam wa amudu utawi sokone amr iku salatu salat cagake perkara iku salat widirwati sanami la utawi punuk sokone luhure pono punuke luhure pone amane kal jihadu jihad jihad artinya apa ilmu sebab apa perkembangan Islam iku tidak jauh dari jihad jihad dalam arti aja sampean arti sempit kudu perang gitu perangnya awake zaman saiki ora kudu nggawa pedang iso uga ya perang ilmu perang ning sosmed saiki perang ning pokoke napa punika penting banget. Nggih. Wong iku nak gawa ning ilmu iku mesti menang, akeh menang. Iku ilmu. Mulane napa Islam zaman biyen, zaman penjajahan Belanda,
enek apa wong Jawa itu kok bodoh-bodoh gampang dijajah. Masalah yo ilmu, enek wong Londo itu wis maju, wong Jepang maju, yo gawane wong maju mesti menindas sing ora maju, wis gawane perkara iki. Sampan bodoh ora duwe ilmu ora apa-apa, yo wis diakali karo sing pinter wis gawane, wis ditrimo ae emang ngono kuwi. Mulane adis kudu roh, kudu ngaji, kudu belajar terus. Wis to, wong duwe ilmu wis otomatis kok wis pengeran ngangkat ya. Diangkat dengan sendirinya. Iku ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Gawane donya ya ngono. Undi sing sugih mesti ya ngongkon sing ora sugih. Wis aja tersinggung sampeyan ngene. Ana sing sugih dudang ding wong larat, sing larat aja tersinggung. Oke. Dudang dudeng to. Sing aneh nek melarat dudeng wong sugih melarat. Gitu. Dadi nek sugih dudang ding ngulang kon wong larat ora ketemu gawe iki aja ya wis gawane, nek sang pengen ngono ya sugih ya. Sing aneh iki anak pembantu, enek wong larat dudang tu wong sugih ku aneh. Ate sing ngarani aneh wong kabeh sing ngarani aneh ora wong silo, ora kabeh ngarani aneh. Tapi nek wong sugih dudang wong larat wis biasa gawane. Ane ngelmu, terutama ngelmu ya, iku di wong Indonesia biar umpomo nih kok panggah ngoten gak enek sing mereformasi orang-orang pintar atas bahasa wong sing pinter-pinter ya. Iku yo wallah alam pangkat ditindas terus ya. Mulane sing banget-banget iku yo salah satu wong sing duwe ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane kulo kampanye terus piye bisane wong Islam iki pinter. Ya pinter agamane, pincara hukum-hukum fardhu ain iku gak sampai ditinggal nih terus pinter dunia nih ya, gitu. Suma kola nuling diko kancing Nabi Malik ala uh beruka ana waktu ring abarin sering syarabi malaki dali kelawan soko malaki dalika soko tepoko emang kono-kono perkara kulius kabani dalik. Terus sokone apa ora tak omongi kultu balanggih Kanjeng Nabi dereng ya Rasulullah. Fa khadha mongko ngalap Kanjeng Nabi bilisani kelawan lisan tutuwe Kanjeng Nabi iki lho ditutupi. Nggih sing gara-garai wong cilaka kata-katae saka mulut sumakola nuli nanti kok Kanjeng Nabi kufa nyegao sira. Alaika ing atase awak dhewe sira hadha ing kelah lisan kultu ya Rasulullah. Wa inalan sak temene ingsun iku lamu akhadun iki bakal den tatrapi sapa kita kok lamu akhadun den tatrapi kabeh bimaklan barang natakalamu kang guneman sapa kita bikilan mau ya sumpen apa kok bakal ditangbi mintai pertanggungjawab utawa disiksa gara-gara omongan. Fakola mongko ngendi Kanjeng Nabi sakilatka umuka sakilatka kelangan ing sira sapa umuka bu sira sakilatka iku ora kok kutukan ya. Iku tradisine wong Arab nak nganggo kepengin wis semangat wong melakukan satu hal sangke pentinge iku sakilatka kelangan sira kampen sira kelangan ibumu iku bukan kutukan ya kamu kehilangan ibumu. Itu artinya hanya apa sebagai ucapan semangat kalau ada hal-hal yang akan diucapkan itu akan penting. Wahal yakubu orang jungkel wahal yakubu orang jungkel lagi anas yang menungso finar dalam doko ala wujim ing atase wajah nas apa illa haso itu alisir nanti buat jobo unduh-unduhane lisanin nas orang iso jungkel ngomong ning neraka kejobo goro-goro cangkem lisan. Kola terimbidi hadisun khasanun sohihun hadis sahan tersohih. Kultu adirwa wal adirwa bikasridal al mujama wa dhamme wa a'la uluhulure perkoro. Dirwa ini paling puncak perkoro. Rawaina. Bikita bitir midwa bin Majalah ibn Majah. An Nabi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kol. Min husni islamil mariku sing bagus islam wong suci
tarkuhu te oleh ninggalin mar'i maing barang layak nih kang ora maite ya pemaing mar'i. Pokoke wong akeh menengi apik selamat. Wong akeh omonge piye nesine. Ya mong sing sewajare. Ya istimbangane maksiat. Ya mending ngomong-ngomong tapi nek iso aja ngomong sampai sing gare dosa ngomong nyatur, gunem Allah ngibal lan sak diturute diusahakan. Warawaina ngriwayata yang sun fi kitab Tirmidzi an Abdullah bin Amr bin As anna nabiyya ing sak tem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kol man utawi sapa wong kesomata meneng soman naja mongko selamat sapa man isnadu utawi sanate hadis iku pun lemah wa inna wa dzakartu angin pesni nutur sapa sun ing man somata iku likaun iku li uli ubayina supaya to mertelake sapa sun ing hadis mau mansumata likoni krono anane hadis mansumata itu masyuran wis masyur wis terlalu masyur lah mansumata aja barang siapa diam akan selamat itu masyur maso doif ya. Tapi ya bener tau mas ini wala hadis utai pura-pura hadis asohi katu kang soeh binawi madakartu kasiroten hadis yang semakna dengan itu mansumata aja itu banyak sekali. Zakar tu asal nutun sebesar yang ikut mau hadis itu kasih nutun ake padan. Wafi malang iku yang dalam barang asyar tu kang wus isyar sebesar yang biklan ma kifayatun utawi kecukupan liman kadung wafaku ufi kau kang den paringi pitulung sopeman cukup artinya sedi isyaroi barang siapa yang diam akan selamat sudah cukup hadis itu jadi menjadikan orang mendapat pertolongan dalam arti gunano hadis iku cukup ngoten. Wa sayati lan bakal teko insyaallah fi babil ghibah dalam bab ghibah. Apa sing bakal teko jumlah pira-pira gemblengan atau jumlah midalika sing mengkono bab ghibah wa bil taufik. Wa amal isnadu wa amal asaru anapun tai pira-pira asar, asar itu ya keterangan songko sahabat, ulama salaf, anis salaf songko wong kuno, ulama salaf wa ghairin lan sa'linin salaf. Dia dalam bab yang dalam bab iku fakasiratun mongko akeh. Wala hajat ora ono hajat iku maujud ilaiha maring apa jeneng iku ilaiha maring asar, ora perlu tak dudune kabeh. Wa ba'ba ma'ama sartane barang sabako kang wis dingin apa ma. Lakin nunabi tapi ning ngelingaken sapa ingsun ing ma ala uyunin ing atase pira-pira sumber. Nah, tapi ya sebagian tak dudohne lah untuk mengingatkan minha iku sang saking uyun balaghona tumeka ingsun apa anakussa bin Saidah, Sa'kus bin Saidah. Wa aksam bin Soifi lan aksam bin Soifi iku istama kumpul karone. Fakola mongko matur sopa khaduna salah sisi wong loro lisa bareng koncone. Kam ing piro wajat tenemu sopa siro fibni adam minal uyubi. Kam ing piro wajat tenemu sopa siro fibni adam yang dalam anak adam minal uyubi sangi piro-piro jelo. Kamu menghitung kejelekan atau cacat menungso ki piro. Fakola mongkon jawab sapa kancane sing ditakok ya haduma ya utawi uyub celo-celone anak adam ku asar luweh akeh min angtuso sae daten itung wis sae arek diitung sangke akeh waladu tae perkara asoe tukang itung sapa sing alat iku samratu lafu yubin ana 8000 celo sing tae sing hasil tae itung wis enek 8000 cacat. Wa wajadtu lan musabbasun khoslatan ing pakerti ini stamil tuha atau ta lamun ngamalaken sapa sira utawa ingsun ing khoslah satarta mengko nutupi sapa sira luyub ing celoku lais kaben uyub tapi nak saopo sampean tahe pakerti iki sampean sing lakoni maka cacat atau aib yang ada 8000 iku akan tertutupi kola maiko po ya utawi khoslah pakerti apa sing iso nutupi akeh cacat mau kula njab sapa sohib utawa hadu mahfidzul lisan ya kun jaga lisan iku jaga lisan sudah mewakili ribuan
aib manusia. Masalahnya apa lesan itu maksiat sing saka lesan itu sangke akeh ora kena diitung nggih. Sangke akeh lesan. Bismillahirrahmanirrahim. Barawaina riwayatake sun an Abi Ali Al-Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu qol man ada kalamu min amalihi kolla kalamu man utawi sopiku ada ngitung sopoman kalamahu ing omongane man min amali sangking ngamali man kolla ngawidi opo kalamuhu kalame man fima in dalam barang layak nikang ora maidi opo maing man wong sing gelem ngitung omongane timbang amale mesti bakal sithik apa omongane terhadap sesuatu yang tidak maidai. Mesti wong ngomong karo ngamale akeh ngomongi. Wa qala lima Syafi'i rahimahullah li sabarin sahabati man Syafi'i ar-Rabi' rubani Imam Rabi'. Ya Rabi' la tatakallam ojo ngomong sira fi ma ing dalem barang layak ni kakang ora maidai apa mai sira. Fa inna ka mongko sak temene sira ku idatakalam tanalikane ngomong sapa sira bil kalimati kelawan kalimah malakat kamongko bakal miliki apa kalimah ing sira. Nak sampe kadung ngecul ning omongan, maka ngomongan akan menahanmu. Selekes kamu akan dimiliki oleh omongan. Wis kadung ngomong mesti dipenjara loh oleh omongan kita sendiri. Walam tamlik galang awakmu gak iso miliki apa omongan apa sapa sering kalimah sing wis mbok omong. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaita riwayat Ibnu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qol, "Ma min sayyin ora ana suwi-suwi aku kang luwe ngehaki apa sek bisici kelawan den kunjoro menelisane den malisan. Tidak ada sesuatu yang paling hak sing paling hak di penjara yaiku lisan." Wa qala ngendika sapa guru liyane liyane sapa liyane Abdullah bin Azlam masalul lisanu tawi umpamane lisaniku masalul sabi umpamane satu galak ilam tusik gulamun ora naleni sapa sira ing sabuk ada mongko gawe kerusakan rupane sabuk lisan iki mau ada mongko nyerang apa gawe kerusakan apa lisan alaika ing ngatasi sira. Nah, orang mbok taleni tenan cangkem iku tenan wis. Ya Allah. Awake dhewe iki sering ya, sering getun saka omongane. Paling sering getun saka omongan timbang selain omongan. Nyapu aku kadung janji. Nyapu aku kadung biasa kepleset ora sengaja. Masalah itu mau lisan itu sampe lunyune ngomong. Ya rene, ya wis gorene. Sering janji, sering ngomong, seringnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina lan riwayatake sun anil Ustaz Abil Qasim Al-Qushair rahimahullah. Di risalatin dalam kitab risalah yang Qushair. Kitab risalah Al-Qushair ini. Al-Masyurati kal-Masyur kola. Asumtu tay menang iku salamatun selamat. Wahuwa tawi sumtu iku ala selu pokok. Artinya menang iku mang pokok. Wasukutu tay meneng fi wakti dan waktu ini meneng iku sifatu rijali sifati lanang sing sempurna kama natko dan nutko koy oleh saat temen ngucap fi mau di dalam panggonane ngucap iku asroful kisel weh mulia mulani pakerti sebagaimana wong ngomong sing api iku peneng panggonane termasuk paling api pakerti kulangan tiga sopo. Sinten niku wau Ustaz Abdul Qasim. Sami itu krungu sapa ingsun Abu Ali Abi Adak radhiyallahu yaqulu man utawi sapa ku sakata meneng sapa al haqi sing para hak fa huwa mongko utawi meniku syaitonun setan akhrasu kang bisu. Wong wayahe ngomong sing bener kok gak gelem ngomong yo setan sing bisu. Kon nggih saksi ora gelem ngomong kon ngomong sing kon ngaji ora gelem dari bahasane perkara sing kudu ngomong nah gak gelem ngomong karo setan sing bisu. Fa amaisaru asabil mujahidati. Bismillahirrahmanirrahim.
famaisaru ashabil mujahadatin. Mongko ana podo pilihane pira-pira wong kang duweni tirakat mujahadah. Iku asuku temen, tirakat sing paling abot ini. Kalam ma'alimu mongko semasa ngerti sopo ashab maing bareng fil kalam yang dalam kalam bahaya satu yang berbahaya semasa kalau dia tahu kalau di dalam pembicaraan itu banyak sekali poncobo itu bahaya. Mana pilihane wong sing duwe apa kepengin mujahadah itu sing paling utama gimana sampai enek tirakat bisu ya. Kalau ada ketekanan kapan ane ada tuh kitab sisi nerjemah nulis sisi saroh ya bisu biasa pondok iki nih biasa sampai orang tahun gitu menang terane gue juru bahasa gue terjemah nih gue tukang terjemah nih ngomong tuntunannya nih tuntunannya kitab nih ya sih paling ya itu tapi ditambah-tambah ya mesti nih menang lah rene nek kudu rong taun itu. Tapi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Selain dikir mesti selain salat, iki menang sing ngomong-ngomong dunya ngomongan. Semamanule ing barang fi kang ing dalem ma bayane min khatina sing bagian nafsu wa dari sifatil mati sang mertelake pira-pira sifat mate sifat pengalem. Dadi wong ngomong biasane akeh-akeh iki me apa akeh-akeh wong dhewe omong akeh iku ngapikno awake dhewe gawe alasan awake dhewe wis pokoke hadun nafsi lah hadun bagian-bagian nafsu nggih bagian nafsu bismillahirrahmanirrahim nggih apa jeneng jane kadang iki gak perlu alasan meneng ae sih cukup. Wah, aku nak orang ngomong diarani ini berarti anak itu nafsi wal maulilan condong ila ayat amaya zaman yang tau jadi unggul baina sekali yang dalam antarane padane wong condong untuk lebih tinggi lebih unggul daripada temannya itu sini nuti klan bagus yang ngomong wa gerihata lan sadai kabeh min afatus yang berapa nyebuyo lani kadang iki ngono iku ulama ketemu ulama padha pinter iki gak seneng ketemu alasane apa wong nek padha pinter ketemuku paes-paesan ngomong nggih to jase lan wong pinter padha karo pinter kok sajake kok padha njogo lho padha njogo omongan sekarang ketemu wong biasa sing ngono nane angel tapi niate bismillahirrahmanirrahim sampai nyamare wali wadang wali ana sing wali meniko ngapene wali pokoke yang biasa jadi ceritane kiai ana wali loro wis wong wali lah ya loro ku bengok-bengok ae mbok ya bengok-bengok ae pokoke kaya wong ora kenal wis bengok-bengok wong biasa delah ndi kanca ya wali padha wali ini. Sing wali sing ngarmu kampan biung lor kok kaya ora duwe pangeran bengah-bengok. Jawab piye ana? Aku bengah-bengok iki ben ora diarani wali, ben kaya wong biasa. Ben kaya wong biasa. Ora tak empat terus ben wis ben gak ketok wali, ben gak ketok wong ngepar kon pangeran. Sing wali simo yo beda, madhabe beda. Nah, sampan bengak-bengok memang ya hasil yang biasa. Di bengak-bengok orang kuali ya hasil yang biasa. Orang kok akhir wali terus nutupi wali bengak-bengok. Tapi ya ini ngilmu nih. Awalnya ini ngilmu nih. Artinya umpamu gak kuat ya yus. Asini juga kuat aku yang sampai yus. Ya Allah, ora atine gak murni bunga-bunga itu gak murni lho, ora 100% kan. Berarti ada berapa persen yang memang ikhlas karena Allah. Ya sing semrasane awake dhewe. Wa huwa tawe isar iku mau golek atau pilihane wong sing tirakat iku meneng. Iku akhatu arkanim salah sini sokone to pira-pira
soko asabul majadah, rukun, tiang rukun yen cagak. Fi hukmil munazilati dalam hukume netepi derajat. Wa tadibil khalqi lan bersiaken pakerti. Wa mimma lan kusane barang an satu kang nembangkan sapa lama ing mafia fi adal bab fi adal bab ini bab ifat utawi dau ifat. Anak tembangan ifat lisana ka ayuhal insan ifat ngerksa sira lisana ka ing lisan sira ayal insan hi ilmu manusia. Tapi sing abet ngantarane. Yes, ati banget. Wong nak rumangsa meneng iku kok enak, lazat iki. Wah, iku malah kok ngomong, ngono liyane ya. Aneh ya. Sampeyan kudu ngomong ae, kok pengen ngomong ae, malah kon meneng. Kan yes. Kadang anak wong meneng mah kok nikmat meneng. Iku kadang ya nafsu sing siri, nafsu sing apa ya samar. Wah, aku mau meneng lah. Kira-kira aku kira-kira ada nafsu sih ngomong lah. Berarti aku ahli meneng ben gak ben diarani wong alim. Kan iso ngono ku iso go ya nafsu sing samar ya. Nak rentek ati ngono malah kon ngomong ngono lho. Ngomong biasa ngono. Lah nek pas kakek ngomong kudu ngomong ya malah kon meneng. Kaya iyalah iki cerita lah iki ade serat kok. Kayak Imam Sinten iki kok. Sinten sing ngarang kitabnya siapa ilah napa sinten setunggale iku pas pengen ngaji wah sing teko akeh ndelok lah wah ya aku nak ngomong berarti wong do heran do seneng iku malah meneng gak iso ngaji salam tok wis ya ya lah iku gak usah ditut ya ora tingkatane di wong ngono iki nganu kan wong ngoten iku mang piye wis enten-enten kelase nggih. Dia ngeten iku mboten ngomong nak rantuk wangsit, rantuk izin kok. Minimal sih Kanjeng Nabi wis. Dene wong sing model ngoten nggih enten nggih. Nah wedo aja ngentene ngono ya sidara ngaji. Enten tiyang sing kelase ngoten iku enten. Dadi aku gak ngomong nak durung diizini Kanjeng Nabi. Dadi lesane ben lesane hikmah tok. Hakikate pangeran ngoten nggih. Anak ajaran ibu ni, yes, medaro atau ngaji ya baru ngaji. Sama ngenteni mau ngono gue, sampai kiamat belum nemu bora beli. Iku kena, ya cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Ifat lisana layal dagonaka ojo nyokot temenan. Aja nyokot temen bismillahirrahmanirrahim apa lisan ing sira inna usah tulisane kusuk banen ula gedhe atine aja sampe dicokot lisan kam pirang-pirang fil maqabir pira-pira wong ning kuburan ping kotil lisan iki saking wong kang den patine lisane dadi akeh wong sing mati gara-gara lisane intine ngono wong sing ning kuburan lho dibaca tukaran goro-goro sepele ae kan goro lisane gitu. Banyak sekali orang mati gara-gara lisane. Kanat ana apa bisa iku ta tuhabu. Den wedeni liko aku ing tetemu ing apa jenenge iku kotil apa sajaan wong kang kendel. Artine padahal dahulu ditakuti oleh para pemberani. Kanat tahabu den wedeni sapa kotil liko ing tetemu sapa sih. Uang sing diwedeni kaya apa iku kadang ya mati gara-gara cangkeme dhewe iso. Kanat tahabu liko ahu suja. Padahal dahulu mereka ditakuti oleh orang-orang pemberani. Iku gara-gara lisan tok ya sisa wis. Nyatane para geng-geng kae kan ya biasae kan ya gara-gara omongane nyek kono nyek kene akhire siji gak trimo ya gara-gara kok omongan lisan. Dia padahal pemimpin geng, dia padahal ketua apa, ketua sukune paribasane. Iku biasa ya pertarungan antar geng ya kasek mati. Iku apa gara-gara ya rotor ya lisan. Gak dinyak sithik wis dadi. Nggih. Wa qala Riyasyi, Imam Riyasyi rahimahullah, la amruka yakti utai umur ingsun iku dadi tebusan sira. Inna fi dzambi sak tenen dalam dosa ingsun
Apa la zuglan yakti nungkulake linasi maring awak ingsun ang dunubi Bani Umayyah saking dosane Bani Umayyah. Ala Robi kuwe ngatasi pangeran ingsun kisabu mutawi kisape dunubi Bani Umayyah ilahi maring Robi tanaha tutuk opo ilmu dalika ilmune mengkono-mengkono dunubi Bani Umayyah la ilayah ora awa ingsun. Artinya dialah yang mengetahui semuanya. Wis kono aku gak semua, sedang aku tidak. Walai salan ora ono iku bidho iri melarat ingsun apa mabarang kot atahu kang teman-teman nekani sapa danubi Abi Umayyah Bani Umayyah hu ingma idza mallahi ing dalem lakane bagusi sapa Allah Gusti Allah asrat kesi bagusi sapa Allah maing barang ladayah yang dalam bersama ya Allah. Aku tidak memperdulikan apa yang mereka lakukan apabila Allah memperbaiki apa yang ada dalam diriku. Artinya wong seorang merdule ini masalah omongan nak di tak di apa diwales wis dadi dadi. Wong iki biasa ora kuat saka omongan. Landep ilat iku luwih landep tinimbang silatnya. Landepe ilat luwih lanat tinimbang si silat. Silat apa silat? Bahasa ini ngomong silat.